Mbok menawi wonten imam sing mboten remen maca bismillah, dikeraskan. Tolong pelan tapi masukkan mic. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, lho kan saged. Jadi sing wingi kan sik kringi, oh ternyata bismillah, berarti sik sah. Jadi sing nderek Syafi'iyah niku mboten ragu, mergi mboten mamang, mergi sik ana bismillah. Jadi ngeten, tambah-tambah ilmu niku mboten malih gampang kemenyek, mboten gampang nyalahno tiyang. Mergi ilmu niku nek tambah kita pelajari, akhirnya semerap, oh iko yo bener, iki yo bener. Itu ada dasarnya, ini ada dasarnya. Kados niku lho sing biasane teng perubahan niku. Riyo yo mboten bareng. Nah, sing kala wingi kawitane bareng, riyoyone yo bareng. Sampai kula nggojloki kanca-kanca NU niku. Kok niki kapok pisan ikon kualat karo Muhammadiyah. Lha apa?